Waduk Sermo inggih menika salah satunggaling waduk ingkang dumunung ing Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta. Waduk kasebat dipundamel nalika warsa 1994 lan karesmekaken dening Presiden Soeharto nalika 22 November 1996. Ancas kabanguning waduk mekaten inggih menika kangge jaken sistem irigasi daerah Kalibawang ingkang nggadahi wewengkon kanthi wiyar 7.152 hektar. Sistem irigasi kasebat mujudaken interkoneksi saking mapinten daerah irigasi. Waduk Sermo kabangun kanthi bendung lepen ngrancah ing Desa Hargowilis, Kecamatan Kokap, kanthi prabeya ngancik 22 miliar rupiah lan karampungaken salebeting wanci 2 warsa 8 wulan. Kangge pambangunan waduk menika, pemerintah Kabupaten Kulon Progo ngadani transmigrasi massal utawi bedol desa. Gunggung 100 kepala keluarga dipun transmigrasikaken dhateng Tak Toi, Bengkulu, lan 7 kepala keluarga kaboyong dhateng Perkebunan Inti Rakyat utawi PIR Kelapa Sawit, Riau. Waduk Sermo menika dumados saking bendungan utama ingkang mujudaken perangan ukuran batu berzona kanthi inti kalis toya. Puncak bendungan nggadahi elevasi plus 191,6 meter kanthi panjang 190 meter, lebar 8 meter, inggilipun 58,6 meter lan isi ukuran 968 meter. Cover dam kanthi tipe ukuran selo lan selimut kalis toya ingkang nggadahi elevasi mercu 100 meter. Perangan pelimpah kanthi tipe ogee tanpa pintu ingkang nggadahi lebar pelimpah 26 meter, elevasi mercu 133,6 meter, peredam energi bak lontar lan lantai peredam energi. Bangunan terowongan kanthi wujud tapal kuda kanthi diameter 9,2 meter ingkang nggadahi kapasitas 179,0 meter kubik per detik. Elevasi inlet 89 meter lan elevasi outlet 84 meter. Sadangu menika, Waduk Sermo kaginakaken minangka sumber toya resik dening Perusahaan Daerah Air Minum utawi PDAM lan kangge irigasi ingkang ngileni saben di tlatah Wates lan sakiwa tengenipun. Kala wanci, waduk kaginakaken kangge pasinggiri dayung lan kangge gladi tumrap Akademi Angkatan Udara utawi AAU. Ugi asiring pinilih minangka papan diskusi akademika prakawis evaluasi geologi teknik lan owah Gingsiring City ing sakiwa tengenipun waduk kasebat, utawi utaminipun wonten ing plengsenan gigir bendungan iring kilen utawi kananipun.